Halo geng, dino iki aku arep masak Nutrijel digawe mie ramen. Iki enek papat jenis Nutrijel, enek anggur, mangga, cincau karo melon. Ditambahi gula ya, ben enek rasane. Mari ngono, soken banyune sak gelas ae. Soken Nutrijel sing melon. Udeken sampai metu untuke. Sampai roto ya. Ben ae sampai untuke metu akeh, mari akeh engko kek ning ngadah sing resik. Ben ae sampai 5 menitan sampai dadi beku apa atos. Nah, mari ngono iki rasa mangga. Rasa mangga apa pelem iki yo digawe persis sing melon mang. Ganti rasa anggur. Iki yo carane padha kaya mang. Mari ngono sing terakhir rasa cincau. Sampai metu untuke lagi esok ning ada sing resik ya. Ben ae sampai atos. Kok nek wis atos berarti jeliwi dadi. Nah, iki bahan-bahane wis tak irisi, cuma aku lali kemeng gak tak video. Iki wis macem-macem. Nah, iki wis dadi karek diemplok apa dipangan. Iki serba jeli ya. Tapi rasane jan wendul pokok. Kabeh kudu iso gawe. Kodrate wong wedok kuwi ya masak, kudu iso masak ya. Kayak cewek-cewek kabeh kudu wajib iso masak sing enak ben bojone gelem ning omah ae. Hahaha. Ya wis ngono ae. Muga-muga video iki berfaedah ke kanca-kanca ya. Aja lali di like, di komen, terus di subscribe, terus di share ndek kanca-kancamu. Muga-muga iso bantu kabeh. Terima kasih pokok. Saiki aku tak ngelanjutno mangan. Diulet jan mantep pokok. Tiada duanya. Dadah guys. Dadah guys.